Purwakaning kondo agro sumarwata sing sanggane para beksa yo ngaturken carita ngaturken carita medhe jaman purwa mutiki sayekti panedya hamulang loro wasana mugi rahayu kang samya pinanggih kadung kadereng momo mamangun manarahayu lunga kanang golok gumo lombalati moro karani romangan Gusti kawan salam semut ilahi al-gulam astuna masidam mas kuslat meringguan jagat karomo silan kondo kami siksani disono sono sinamung langan lopes tumaselis tangkun lampai budoyo jinantur tutur katulo telo-telo tulat prehlam yang paradio Wenur sita ngupaya praning weskara karanan dia tumeking jaman purwa Wini sudo terangkang dinomo-domo kinarbita mengeloto mangko tekap pasananing bubito tanpa terenggeng talamban matumpo-tumpo marmo manggung panggen panggunggum sang murwen koto surut doto ditono anenggih bubito kang kinarupur maning carita ing samangke ingkang kaiko hadi dosa purwa dosa kawilanan sawiji hadirin luwih dosa 10 purwa wiwitan nadyan kok gularing jagat ngarca padha kakati kae ngobotara ingkang sinaga pertiwi kasongana koso kagepeng mohoro kawengku samudra laya pramila datang mokal menang upaya sewu
datan jangkep sedasa lamun upaya 100 datan mujudaken 3 ardi-ardine garwa bumika boten wonten kabisa juga ateking kalurahan Karang Kadempel yo klampis ireng yo Karang Kabulutan mila sinebat padukuhan klampis ireng awit wonten wit klampis ingkang ronipun cemeng sak ngajenging padukuhan Karang Kabulutan wau. Enggak. Kamu dan geser sak mriki sih sampai sak mriki. Geser ngetan. Karang Kabulutan utawi Karang Kadempel. Rapat. Papan yang semua meradin kanan kiri tinaturan itu di katon patut nalika semanten bawanipun tanem tuh meh ngunduh ora mungkal lombok terong katon robyong cantel jagung katon ledung nalika semanten sinten kemarin enggak wonten ing Pandhapi lah punika Kelurah Semar Badranaya yo bojo gati bojo Manangamunung aja dupek Kelurah Semar Badranaya jejere ngadi nanging sejatos dewa mangejawantah nalika semanten kepareng nampi soalipun ingkang putra Caca 3 Kelurah Nalagareng Kelurah Petruk Sumawana Bagong Rek. Lah kuwi. Ora. tanpa terganggu ingkang kamu mening Pandhapi lah punika Satra Rangga Gumbara kasih Raden Antasena Satrio bagus warnane dasar kargo busana limpat pasanging graita menggerakan biswanipun Satrio Pringgondani Raden Gatotkaca kasambung kumur biswanipun Satrio Jangkar Bumi kekasih Raden Antarja kasambung kumur biswanipun Sanjapara warga Karang Kadempel ini bisa menganggo busana maneka mawarna katinur sing mandrowo pindha hanjrah ingkang kuswita tijem datan wonten sabawaning walang alisik dudu datan ubah sami ora datan lumampah ingkang kabiar salamung lamat swantening Pradowo kang nyuwun mangayut dinaron pangling manuk jalak anupuk ingkang mencok panging maringin lewas sabawaning abdi kalem triya gemblak gendhing yang kemasan Ampun Pak ngambil kureke Pak. ingkang sampeyan ambut karti sang pantoro lati kapiyarsa pating careng klang pating careng kling timbal gantilir mandiraga saya hani asri semiring swasana nalika semanten Kelurah Semar Badranaya dupi mulang Lah dikto kok Pak? Lah apa iki? salanipun para bendara karawuhipun para bendara nggih Satrio ketiga Kelurah Semar Badranaya arsorot mendaya pangudiyas maraning griya kang dereng kawijil ing lisan
Dua itu. Ono mbak-mbak ketok e. Lenging brio mangu kan wandi mangyaya notan kanin namun tanku semengkut ya utopo Aku lati surya kang mangrang sang ayah Koke putra ngaya Duksamono nuju hari sajuga kapareng kabyantara mungguing balik kumala ginarbet sangya para putra sini putra kadang yang sempurna
kang samya sumewa tintrim tangono kang samya nyabawa leget jroning griya Ibadranaya kanggo datan munandika kapragawan sungkananiro rapidem angkono kanono sabawande mung panangkilan kang samya mara sowan kang kapyarsa amung swarane ngabdi kliya gemblak gending yang kemasan ingkang samya anambut karti saya amigui Sri Semening Swasana Bapak Nalariwa mrisa kang mara sowan Kepodronaya sorot mengdaya adalah beget-get uget-uget mel saklito nalok garing Petruk Bagong kula mau yen ora kleru pandulune wong atuamu iki kaya pratane bendoro bendaramu nggih Mak mila monggo ampun ngantos kedangon dipun acarane lenggah yo nggih nala garing ora mangke rumiyin to Den Raden Antasena sak sampunipun lenggah kula ngaturi pambagya panakrami Raharja rawuhipun wonten ing Karang Kadempel mriki yo kek
oleh pangestune kakek Semar tekaku ana karang kadempel ana Sambikala. Bektiku katur ya kek. Kula tampi kendelo sami-sami Gus. Kajawing saking menika. Kaprayoga kula lenggah langkung rumiyin. Kaya wis ora kurang prayoga kek. Ndara Gatotkaca semanten ugi. Sasampunipun lenggah keparing kula ngaturaken pambagya panakrami. Raharja rawuhipun wonten ing kelampe sira. Pangestune Siwa Semar ora ana Sambikala bektiku katur ngarsane Siwa Semar. Nggih, Gus, kula tampi kedelo sami-sami. Kajaring saking punika kaprayoga lenggah langkung rumiyin, Gus. Kaya wis ora kurang prayoga Siwa Badranaya. Raden Antarja semanten ugi, Gus. Ngaturi pambagya panakrami Raharja rawuhipun wonten ing karang kadempel. Pangestune Siwa Semar ora ana Sambikala. Pratakana karang kadempel kajaba saka iku bektiku katur ngarsane Siwa Semar. Kula tampi kendelo sami-sami Gus Antarja. Kajaring saking menika kaprayoga lenggah langkung rumiyin. Kaya surat kurang prayoga Siwa Semar. Gareng Petruk Bagong blama-blama kulama. Aja nganti kadaluwarsa ngaturna pambagya marang para bendara-bendaramu. Lana ninggih. Kepareng kula ngaturaken pambagya panakrami winyaosaken sembah pangabekti Ndara Antasena. Yen ana gareng tak tampa pangestuku tampan ana kula pundi dadi jimat. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken bekti yen ana gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi dadi jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti yen ana gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Kula kadhok dadi jimat. Senajan kula Gus ngaturke pambagya panakrami ing nyaosaken bekti konjuk wonten ngarsanipun Ndara Antasena. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Kula cadhong asa kalih kula pundi dados jimat. Ndara Gatotkaca kula semanten ugi ngaturken pambagya panakrami. Kula ngaturaken bekti konjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Kula cadhong asa kalih kula pundi dados jimat. Ndara Antarja semanten ugi Raharja rawuhipun kaya ora kurang prayoga pangestuku tampan ana Petruk. Kula cadhong kula pundi dados jimat. Ora nang isine kok. Semanten ugi kula Gus Ndara Antasena ngaturken pambagya panakrami ping ngaturken bekti konjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula cadhong asta kekalih kula pundi dados jimat. Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena kula ngaturken bekti. Ya Bagong tak tampa, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Pangestuku tampan ana. Kula cadhong asta kalih kula pundi dados jimat. Jawingen saking menika Gus. Wonten kersa kados pundi? Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Kersa rawuh wonten ing karang kadempel. Punapa inggih awit saking kersanipun Ndara-ndara kula piyambak. Menapa dipun utus kaliyan para pepunden Pandhawa? Iki ngene kek. Tekaku iki sejatine ning ngarep takon. Merga ana kabaran yen Siwa Semar iki bakal duwe gawe. Mula kalenggan iki Siwa Semar bloko wae arep duwe gawe apa? Ngendika sing kerwaca. Mengko dipen
kakang-kakang kabeh padha midhangetake kanthi termaca pengendikane Siwa Semar. Amurwani katining carita katining carita latri puniki sayekti tanebya asumti wulan bungsu monggo para pamriksa kenya hametek palupi jebul Darantasena menika salah setunggaling satriya kejawi sampun landheping grahita wonten pengendikan lipat seprapat tamat dereng ngantos ingkang abdi matur nanging sampun mangertos wonten penggalipun ingkang abdi pun Semar. Dadosna kamuningan Den mila kalenggan punika sejatosipun kula menika gadah sedya sumedya mbangun kayangan. Lho mengko dhisik lah kok dadi ngatasé Siwa Semar kuwi ning abdi jejering batur. Lah kok arep mani mbangun kayangan iki lirik kepriye? Lho mangke piye? Ampun klengkeng pemanggih. Ingkang kula bangun menika sanes kayangan kados ingkang dipun lenggahi Bathara Guru wonten ing kayangan menika sanes. Nanging ing badhe kula bangun menika mentalipun para kula negari Ngamarta. Ingkang sakmenika sampun beneh kaliyan ingkang sampun lumampah. Nom-noman sakmenika kathahipun remen ing samya bentak sirah. Kula mung kepengin para kula negari Ngamarta saged guyub rukun bandol ngrompol satemah matsinamat dan daya dinayan andayani panggesangan para kula Ngamarta sing guyub rukun adil makmur warata temah bagya mulya ingkang kula karepaken boten kok bangun kayangan nanging para kula menika tatanipun sami lampahan kados wonten ing kayangan. Raosipun wonten ing kayangan menika namung nikmat mupangat boten wonten sami gejegan boten wonten sami bentak sirak wontenipun namung guyub rukun bandol ngrompol. Menika Gus ing badhe kula sedya. Lah, nek kaya ngono kuwi karepe Kakek Semar, aku mung mbiyantu. Mengko butuh bondo pira saka Randu Gumbala tak siapke saoke-oke. Mengko saka Prindondani tak cepake pira butuhe. Saka Jangkar Bumi tak cepake pura butuhe Siwa Semar. Lho mangke piye? Ingkang kula betahaken menika mboten kok brana picis. Brana donya menika sanes. Wah, jan kakek niki ya lelabuhane gedhe. Ora mokal bendoro bentarane do arep urun barang-barang ya kok. Ayo wah jan aku kok tak padhet dadi bendahara. Perlune mengko kuwi sapa sing arep diantu kuwi aku sing bendahara terus kok Petruk sing sekretaris.
tunggal dene. Bagong Petruk aja dipanduga. Nek aku arep nampa brana picis. Sing arep tak tampa ku pambyanku wujud donga lan pangestu lan pamuji. Milih saking mriku Gus, menawi Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Tarja badhe paring pambyantu. Matur nuwun. Nanging kula betahaken menika sanesta brana daya grat menapa brana picis. Nanging badhe kula betahaken panyung uyung tuwin panjurung donga mamuji. Kowe yo kek ora matur bakal tak biyantu raga jiwa lan ragaku tak udokke kanggo kakek Semar. Yen mekaten Gus keparenga ngasulne lan wonten ing wingking sakwontenipun dipun ladosi kaliyan para punakawan. Oh ya kek tak ngasul dhisik. Lenging griya mangu-mangungkung kandhane mangyayah lena tanandan kandhen lamun tantulusa lamun tantulusa menggunjah utama sang nata mudha sehang rerepa yen bal pangandika bilih ngaras Bandara Seklora Semar Badranaya Raden Antasena Raden Gatotkaca Raden Antarja dipun wedhaken sang Yamara Putra ingkang dadosaken kelenging penggalih Denya Surya penggalih Seklora Semar Badranaya Denya Surya mbangun kayangan nalika semanten sih mangu Denya Galih iki semanten dene bal pangandikan kasar geger lur ing pisih banjaba piyak ngarsa tangketing puri ingkang murwani huruf rawuh Nyanaka Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna nganti Raden Janaka mewah Raden Setyaki minggah wonten ing pandhapi dadosaken cingak sang Hyang Purwadi sami mersani kanca daya ana daya ya